Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Anjing. Oke guys, kali ini aku mbak Naira gitu guys. Arep ning Indomaret. Kalau nyicil-nyicil guys, lek enek jajan nyicil sithik sih guys. Gawe apa jenenge? Gawe aku, gawe mertua aku Mas Riki mbakku. Ngono guys. Alhamdulillah. Tadine iki aku mulai mergawe ape ning Indomaret Naira. Jawaban enek ngono kuwi. Oke guys, nggak dilanjut ning Indomaret ya guys. Oke. Iki aku wis mulai nek ngono rata konten ya guys yo. Kan cek lan sesok iki mang aku mau tuku rego. Mau tuku telu tok panggian. Dua velo. Iki sak enek guys ning kono. Aku sebenarnya Piye? sing iku yang boleh sing gede apa kongguan ya kayak sini keripik. Ngenyek. Aku memang sempat oyo ono kan. Iya ya karo Mbak Lukur. Terus sampe tuku ngene iki guys. Coronation iki mau promo harga 28 piro nih? 28.500 apa piro? Iki guys bas 2 langgean. Buffalo. Wes guys tuku telu tok langgean sesuk nih sesuk saya malah tuku ngombe. Tuku cimbori atek telu piro mang? 15. Iya 15. Iya lah telu. Tak tukokno. Memang yo, memang es lewah yo nih. Saiki es saiki iki tumbas 3 guys Naira 1 sen 1 biar aku ke 1 iki. Bilang apa? Iyalah, rakyat sithik-sithik iyalah. Aku aja tuku ngombe ae banyu. Soalnya aku nolak dan ngene iki kok anu. Tapi aku iki ning pabrik seneng ngene iki nih. Seneng ngene iki. Cimori ki enak. Enak aku tuyulnya sing kuwi sing creamy. Kuwi ya sing 10.000 ya. Tapi regane mau 7.000 mau. Kok ora ngono. Biasanya 11. Promo, ndak kamu ora jebok kuwi kok aku daro. Aku Iki nek digawe salad buah ini. Salad buah. Oke sing kuwi. Sing creamy sing aku ngomong. Wes ra iki lho maksude. Creamy aku malah yo kowe masalah ora ngomong ya wis gak tau guys yo. Go. Kene iki. Dua film man produk di stroke ning ndi. Ndi nih stroke. Soalnya ki kan guys. Panggil promo. Ya. Kita iki lagi 100.000. Susuk berapa mang? 3.000. Walah. Neng. Dalam. Ini lo kok nenek suwe. Wah, aku video dalam. Coronation iki 35. Di Emang ketok sensor kok. Ya. Gak. Ya Mas ketok. Enggak. Ketok le delok. Enggak tak delok. Yes, kilo guys. Kita nggak nyicil sidik. Nek ndek biyen aku wis nyicil guys lagi sak meja iki wis. Bok. Mati ra sedeng. Kan ini. Aku sering ngelangane. Heh? Kenapa? Masa men gayem ya. Iya, ndek biyen sak meja pek ya nae. Sak meja bumbung guys. Wabeh apane zamanku aku ning pabrik kan malah nggowoni jajan kok Surabaya. Kongguan apa-apa. Nyicil ngono guys, aku dijak Mbak Sunatun tuntun guys. Sunatun iki. Kancaku. Kuwi kongguan. Pokoke anggere nek promo tukone kabeh nae. Tenan. Ndek biyen. Yo, gak ya padha ae. Cuman ki aku kan lagi seneng-senenge promono ya guys ya. Terus apa jenenge iki tahun lalu ya malah jajane dus. Nyicil apa-apa. Nek saiki rompatek guys ya sok dilanjutin ya guys ya cek urun tumbas jajan ya apa nih selangan melomi pedes kayak suka sekarang Orang yang pengen
Indomie tak dulu. Lagi. Dia pedes. Ya saya bayar. Sesok ngeberapa sesok? ABC sama botol 270 gram Sakar apa? atau Rexona Water Video Lotion 50 ml. Ada juga nih. Kerja pagi lah. Sesok ini berapa sesok? Bingung. Naira. Pas naik sebelum. Mulai. Kalian bayar kalau masa pembayar. Tapi gak wani nih guys. Udah bayar. Kalau masih pembayar kalau nih ngono. Kok malah nih gini loh aneh. Tuh, kaget tuh mulai murah. Tuh. Sebelah kalau lumayan loh kita lagi. Nah guys, saya cuman sapiro mas gitu san. Kayak aneh-aneh. Kayak jok aja. Tengok nyeprot aja podo aja mas. Ya. Iya, ya karena emas. Kali ini aku akan ngebrang karena Naira parkirannya paling guys ini itu pernah naik ada penuh meneh ya Allah ini H- piro lah terus panik banget guys ya naik untuk apa ada nih jadi yo penuh sekali guys ya nih penuh banget nih biasanya toko kene toko jemput guys mobil yo biasanya saya ini tok lah iya ini kan nek parkirannya penuh mau aku mau zero nabi ya naik penuh kalau mobilnya banget biasanya gak sampai rame kok ngene guys ini paling ngapain wis padha mulih oh iya iki dino weekend kok guys tenan ae halo wes pergerakan guys iya yang betul apa ya iya guys iki isol pupuk buat di gimana guys kayak aku wes teko omah iki lunjo wis aku mau namun karsak meniki tapi kemudian kenapa itu naik ke mas gue balik pak naik balik pak lo paling kecil kan balik
Lagi kayaknya. Orang kenal residen nggak kami? Si Jo. Silayo. Hei, carry HP 6. HP 6 carry. Nonton, nggak bisa. Oke, perlihat. HP 6 kan gede banget lipat deh. Iya pernah. Ada nih kok. Sirup Niki Sari guys. Ini sirup fresh. Ini sirup matcha. Hai. Iya nek sirup iki. Lengkap guys. Sudah gede ini. Ini. Ini kita juga. Permian. Ini serum putih. Mau tugas di 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wes. Sumu era kathah ning kono barang. Iki lho, enak gini. Seneng. Enak ada ya, Pak. Aku ya duwe teh, guys. Nang kono rame kok, Pak. Blok. Terus mulai. Nah, ini. Terus untuk ada iki sari rame tinggal ada uya kena ada tak sih petaki kok gak pas ya ada duh piye iki ya apa sih rek aku pesen cooker menembak lipat iku enek apa ya guys kuwi lho nastar terus untuk apa ya ternyata di sini murah ya 9.000 piro murah ada larang sama yang tidak murah terus biasanya nak Sabino iki mana berapa malah murah Pak ini tak kira ini murah mana yang murah wes yo mengapa tuh gua velo lari parah kali ya suspend sesuai di packing ya guys yo aku apelaran dhisik cukup sekian mengenai iki wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan lupa like comment subscribe